Kita vlog hari ini ngeluruk apa kuwi jenenge? Grebek rumah Duta HD. Aku ya nilai HP mu ape. Heh? Nilai HP mu ape menih. Alah lah, ngenyek. Lah nuwun. Monggo. Bos. Aku meh nge-review. Aku meh nge-review kayak. Gol baten karoan. Walah lah. Aku selama kene nek iki sempit nek terus bare lari. Gol. Gol. Ora amat kene. Weh. Ngendi? Ya kene gol sempit ya kene. Kene ae lah. Kene kene to. Yang kene ya. Aku yo meh nge-review iki lho. Lho. Weh. Wah, vlog hari ini khusus untuk Duta HD 1 juta subscriber. Shooting pertama di epi piye kata-kata nih 1 juta subscriber pertama shooting di area Sragen. Wih. Ra umum. Halo bocah e. Halo bocah e. Isine banyu. Renang wi. Weh. Lokasine ngene iki. Jane yo monitore sak gedhe banget. Wis kaya proyektor. Semune yo stand jinone yo biasa. Carane piye gene to shot itu telu ngene iki? Aku biyen megurune kowe kok dadakan. Wah iso lho. Lah aku teh malah. Aku biyen megurune kowe pertama. Iya orang no, sama guru neng aku tu piye no ya. Iki podcast e karo ngene wae rasa ngoceh, makanya ngoceh membicarakan tentang silver gold. Oh, wah iki sing duwe pertama i lagi jenengan iki le, neng Sragen iya tau? Oke. Orang. Ya, ayo gayu rutin cek. Nek iki kan asli. Mbok nek duplikatan kan oke sing duwe mesline ya toh? Iya ya. Iki asli toh. Iki asli ora? Asli toh. Oh yo itu anu kok tak Aku tak demok. Demok oleh. Oleh rek. Ah. Iki gak iso dicetel e. Tak lem. Mbok lem. Sing ngisore paku lah terus sing dhuwur tak lem sisan ben raudel. Iki cuma klerune ngene. Piye? Kudune kan dicet ireng se. Oh, iki kan gak ketok. Mergone imbang karo kulite tembok. Soalnya tak cet tulang anu yeah. Di delete dhewe. Hah? Eh? Gak kuwi pokoke nek digrone. Digrone kudu anu. Aku kapan itu ngene iki? Lah ora wis arek. Yo, subscriber lagi 20.000 urung enek. Lagi piro 15 urung enek lho aku iki. Nang bisa iki akeh. Urung enek, Mas. Lagi antarané 14-an gitu. Kuwi ora tau anu aku gak tau ngonten. Iki ngonten buka-buka ya iso ndang ketularan itu ngene iki. Ya lek ya. Amin. Ya ya ya. Oke, pokoknya. Pokoknya tak tularno sapa-sapa sing gelem. Oke. Gila. Shooting pertama sing itu gold button iki yo nek buta HD mondokan. Piye? Shooting? Shooting pertama sing itu gold button. Heeh. Sesragen iki duta HD mondokan. Walalah, kok iya leleh. Lah sa ngerti ku lagi iki lho. Nek iki apa silver wis enek. Oke. Nah, iki kan urung ngene. Nggih. Oh, iya. Kecuali Duta HD. Berarti aku kudu matur nuwun tenan iki ya. Matur nuwun nek sapa? Yo karo sedulur sedunia. Karo Gusti Allah ta yo. Kapan aku iso ngene iki? Ayo dadi kejar to. Nggonku apa tirunan ngono wae. Gampang. Langsung todong to ya. Iya, aku wis utain di sing dang cepet apa ya dioyak ngono apa sing kita apa ku jenenge
sing kita lagi booming langsung todong kamera, todong kamera itu terus berarti. Wes. Sampeyan gen piye? Iki ya juta hati mundukan. Iya. Heri sengkrik. Lagi 2 menit iki. Hah? Barang kene ya. Iki udah mau kan wis enek 2 menitan. Pandelan ngono. Wes. Anu mau perjalanan ngono. Perjalanan mau mau kok ngarep ngene terusan rene. Iki main nang Mondokan, leren nang gone master shooting Duta HD. Leren sik nang kene. Adus-adus engko jam-jam 8 engko babas melu. Apa kuwi? Balik rono meneh. Matur suwun, Mas. Darno iso oleh leren nang kene. Yang kini gua hampiran ya. Lah gua main ora? Main nang di. Main situ do mangga. Oh. Jenengan nang omah berarti? Makane aku tak gene omah. Oke, oke, oke. Ate main siji ne. Kuwi sadan, iki leren sik, off sik, engko lanjut ne. Berantakan iki ya. Apa-apa, sing penting kena nggo linggo.